Wong lanang sing dicinta. Bener, sok ditiburi we mana sing dicinta. Kakang beli nama-nama Apa? lamun wis ora gelem Lara. Ya. Nang apa sih? Awas kesereng-serengan gak cil. Awas kesereng-serengan cah. Sereng-sereng ya menak kena cerek. Sereng-serengan yang pinggir. Pokoknya ketrepakan umpel. Ati lara. Lara masih kerasa. Asik spesial kanggo sedulur asli. Ayo Mas Afan Mas Afan Nok Rasti Serdadu Ajo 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 Nok Rasti asik pradaja. Nok sumpah ening batin beli bakal kawinan dingin pokatan terjadi ngalami kaya sing dingin larane apariye kerasa ning jiwa ablenake isine aduh kayak di penjara aduh. ayo sebelah sini sabar. Serdadu Arjo Nok Andi Putuwadon. Nok Andi Putuwadon. Nok Andi Putuwadon. coba Nok Andi Putuwadon. Coba bayangkan Kang Jono sing duwe lah Kang Joni sing duwe naut cilik Bos JB apariye aduh Bos JB larane aduh Bos JB keraksan kang kabe aduh Bos JB periye aduh Bos JB pating besesete aduh Bos JB ora bakal karo Kang Joni. Serdadu Arjo ni paribasa laos cukul jae kakang beli maksa-maksa sebab kakang wong semene. Nok Andi Putuwadon
bakal kawinan dingin. Pokatan terjadi ngalami kaya sing dingin. Larane aperiye kerasa ning jiwa blenake wirange aduh kaya di penjara aduh Marian Sawer. Sabar. Ayah Delia. Ayah Delia Kalimantan. ulang tahunnya si Dabel Ayah ini. Delia. Sida beli. Sida. Boleh wis taka durung. Bolu seteka.